Peran artine ngomong sayang nong buri riko nyandeng wong liya nong buri riko nyandeng wong liya. Spesial kanggo Riko Dulur ya. Malam juga saya kari wasik teman saya ya. Jarene Mama Tati ya. Kesun dalu Mama Tati, terima kasih gabungan niki. Riki mah mboten mriki. Berwelase. Ya, saya damar Kang Gandol lah jarene. Lah wis kok. Wis Kang Ijen mau damar. Ana pen sejinah ya Musa. Sejinah. Apa iki mau? Nguber welase. Aja nguber welase ya. Ku gampang kelalian lho. Tas. Tak sapa iki? Wis sembarang wis. Sembarang cowok apa cewek? Cewek no. Cewek Suliana yo. Iya wis. Suliana ya. Kawe lalian. Kakean mangan bontote ayam. Bontote ayam. Brutu lek kanane wong Jawa ya. Langsung spesial kanggo Riko Dulur ya, maki lanjutkan dulu ya sedikit nih. Aja berwelase, pastinya tetap bareng 99.2 ya. Ayo Kang Ijen wes mau Kang anune. Nganu piye to iki? Ye. Sing usah Riko kate ngaling-ngaling maneh. Tar dulu. Ye. Alasan ngalor ngidul mung digawe-gawe ison waro dewek Riko Sulaya ison waro dewek dong Riko make demen larene sing usah Riko katik ngaling-ngaling maneh. Alasan ngalor ngidul mung digawe-gawe ison waro dewek Riko Sulaya ison waro dewek dong Riko make demen larene. Iyo Kang Gandul uye jare Mama Deni. Saya Deni selamat dalu, makasih gabungan lewat live kami ya. Askiyo paran Riko nguber demene welas iso melebihi welase dianggo paran Riko nguber demene wong welas ison melebihi teko ring welase. Wes kowe mau damar apa lilin mau wis dhewe dhewe mau. Masak pisan jare ping 10 Kang. Jare ping 10 Kang Gandul belajar gede abul. Masa mau pisan kok jare 10. Pisan pito lah mau sore aneh wis ana. Nggih. Ayo Mama ya sih. Riko kate ngaling-ngaling maneh. Alasan ngalor ngidul mung digawe-gawe ison waro dewek Riko Sulaya ison waro dewek dong Riko
enek kuwi ya. Ye, Mama Bos mau nyanyi kuwi. Terus no Kang Gandul mau yo nyanyi kuwi. Saya disuwuni Manado. Aja liyane kuwi. Ayo Kang Jen, terima kasih gabungannya ya. Lewat live kami pastinya monggo nyuwun gede apa. Liyane niku sing hae hae. Oh. Yeah. Sing usah dikakating ngaling-ngaling maning alasan ngalor ngidul mung digawe-gawe isun weru dewek riko sulaya isun weru dewek dong riko make demen marene. Iya, aja kuatir ora tak maimu. Sosok bensin. Dek maimu yo bal. Ayo, sekase. Paran riko nguber demene wong welas isun ngelebihi welase dianggo paran riko nguber demene wong welas isun ngelebihi teko ring welase dinggo paran riko nguber demene wong welas isun ngelebihi welase dianggo paran riko nguber demene wong welas isun ngelebihi teko ring welase. Jam. Ora iku lho nganu kuwi lho. Dhuwur ta. Kayak wong mendeling mesti. Oh iya, TV-ne kurang dendel. Iya. Doang mak mendeling. Ayo lanjut apa iki? Delima dangdut. Delima. Iya. Nanti dilakuin sendiri. Delima. Biasanya ini yang tak menuliskan enak setunggal Uni protein. Iya wis. Nah apa nggih? Iya gak apa-apa wis barang-barang wis. Delima. Iya. Piye koncone rauman barang-barang kok iki ya. Ka sadumani koncone. Kowe nek Kang Ijen ber aku mana nice misal kanggo riko Delima. Oke lanjut ya. Kesuwen. Tetep bareng sama FM. Pancen uye. Sekian lama ku dirantara ingin ku cepat pulang ke kampung halaman. Wedi kelangane Kang jare Kang Ijen. Ditunggu Kang Ijen naik sakit kesani pinangkan nggih. Kikuk uye jare Mama Yesi. Mama Yes selamat dalu kikuk kikuk. Ya. Wedi kelangan dirantoskan. Waye. Nyapa wedi kelangan barang? Lah ya kuwi. Wong kelangan kok wedi. Asik. Tanam tebu di tanah
kancane ya dipikir nolor. Bunga dahlia lor jarane Flores ya. Kanggo Flores bunga dahlia sampun nembe mawon nggih. Delima. Terima kasih gabungane Flores. Delima. Delima. Sambut aku datang dengan senandung lagu Melayu. Lai saiki. Delima, Delima, aku tak menyangka kiranya dirimu telah berdua. Lama ku tunggu-tunggu tiada kabar darimu. Ayah dan ibu menjodohkanku. Sungguh aku tak percaya, Aye. kukira engkau setia. Akhirnya ku pulang jadi kecewa. Aku rai soleh dangdut jana. Sirih banyak daunnya, hidup numpang di batang. Kekasihku Kan yang Flores kang ijen tenan dibasangi. jadi milik orang. Aku tak menyangka abang akan kembali. Kemana ku bawa hati yang terluka? Kemana ku bawa sendiri yang merana? Kemana ku bawa hati yang terluka? Kemana ku bawa hati yang merana? Koncone ya dipikir no lor, bunga dahlia lor. Ini maksudnya Kang Flores selalu ngoten nggih. Kang Flores selamat dalu bunga dahliane nembe mawon nggih. Lah wis lho bunga dahlia. Ya Kang Flores terima kasih gabungane lewat live kami Anu. nggih. Heeh. Sontolis. Oh nggih. Belajar Ora- tapi iki. Kula wacane riyen iki nggih. Iya. Ora ana ijole Kang, jare Kang Ijen yo. Ora ana ijole wedi kelangan ora ana ijole maksud iki. Meko Flores baru monitor, inggih mboten napa-napa Kang Flores iki. Selamat dalu terima kasih gabungane niki. Amaki lanjut telur artise telur lanang ki Kang Kandel. Iki sontoles siji gendinge ya spesial kanggo Riko. Saya tak delok ing kono messenger gak rone gak ono. Siap, pasti mesontelis. Nanti mas, sebelum pertawanan. Enak apa ora? Kok kosong, Lah iya. kosong kasih kangen. Sentuh lawan hati, mboten enten ta sayang. Oh, rong enak. Nggih, tak tulisnya ben digolek nek Bos. Merkane terak lagu nyar, Bu. Nggih. Nah, golongane niku kan golongane sadurunge damar apa lilin. Iya. Nah, niki napa? Apa ya? Aduh. Sopire kok gak piye iki? Gak ada penampakan ngono paling ngene ya maksudnya. Trayora anak supire ya. Gak enak supire iki ya. Supire digoreng cemplung. Yo kan digoreng cemplung ya supire ya. Oh iya, Kayak jare dangdutan ae mama wis. ya. Sopire kok yo gak ada penampakan. Nah, Toyo jare Kang Flores iki. Sopire kok yo gak ada penampakan Toyo maksudnya. Heeh, sopire ilang digawa Kang Jemblung, heeh. Mati kok Kang Gemblung. Iya wae iki. Jemblung deh Kang Gemblung. Jemblung. Sapu tangan merah. Sapu tangan merah. Sing lek asline wae sotek. Wis nek asline kena nek sote kena. Soteke ya. Iya. Saya tak delok nek asline kok pena. Yes, you know. Rayo Kang
jemblung itu Kan gampang gowoan. gowoan. Nggowo sopir digowo sembrono. Gowo apa sembrono. Ki cerene baleni jam 2. Piye jajala ya. Spesial kanggo Rika ya. Sisi kendinge sapu tangan merah. Sik tetep bareng Jisa FM. Aduh ale seratin mani. Beku onggu tangga kulina membuat aku jatuh cinta. Ayo dikelangan ditunggu, mboten saged dikelangan. Bisa paling lali. Asik. Sapu tangan merah, tanda mata dari Dika, sebagai penawar rindu pada dirimu. Walau engkau jauh ada di kota Jakarta, namun terasa dekat dari Madura. Asik. Waktu kau berderma wisata, aku perkenalkan bahasa. Kau bilang banyak kesenian di Pulau Madura, dan pantai Lomboknya berpagar pohon cemara. Sapu tangan merah, tanda mata dari Dika, sebagai penawar rindu pada dirimu. Kok neon ya kan? Entar dikai lampu. Jare biyen lampu tuh kan neon. Ya delok dhewe. Tapi ketendang kuwi ambruk tenan sampean. Mantap. La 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 la. Oh yeah. Manis manis rasana manggis, kini kita berpisah, engkau jauh di mata. Halimah Seratin Putrana Bapak Mutin, kenangan yang indah tetap terukir di mata. Kapan kembali hadir di sini, kita bercinta lagi sambil nonton kerapan sapi. Sapu tangan merah, tanda mata dari Dika, sebagai penawar rindu pada dirimu. Yo, masam belambangan sama dalu mangke gabungan ya. Asik. Masang belambangan sebentar dibaca ya. Dua lima manis manis rasana manggis, kini kita berpisah,
engkau jauh di mata. Dua lima seratin potratna papa Mudin, kenangan yang indah tetap terukir di mata. Kapan kembali hadir di sini kita bercinta lagi sambil nonton kerapan sapi. Sapu tangan merah tanda mata dari Dika sebagai penawar rindu pada dirimu. Sapu tangan merah siji gending dipinakani lo mau SMS rin nggih. Masan Blambangan 2 kali SMS podo Chan. Tak waca pisan yo. Kayane podo wi SMS loro ngono. Penyiare ora ketok bokonge mbok ya diketokne lho sithik ae. Bokonge disuwali ya kok ketara. Sak umbruk bokonge rene to Chan aja mung SMS jajal. Kang Gandol senator rene wani rene sampe mung SMS ben dino eta. Gak ada kancane pisan malah. Kali kondel saiki ditinggal kancane gak mau. Oleh olang piye iki. Malah wis model mbok biyen kuwi. Utawa tanduk majeng lagu Madura jarine macan Blambangan. Wes rene dhewe ora wong artis ngopi apa ora? Hitam napa kopi napa? Kopi susu. Kopi susu ABC. Nah, orane susune ora penak. Susune eram. Ngono ya waso. Kamu njaluk apa ki mau ana nganu request oleh olang. Tutup. Oh, anu wedi kelangan. Ya wis ndang jajal. Ayo Kang Ijen niki wedi kelangan ra ono gantine, pokoke tidak bisa tergantikan. Kelangan ya. Spesial kanggo Kang Ijen, moga seneng atine. Niki WE yo piye? Ya wis. Moga seneng atine makin monitor ya. Terima kasih atas gabungannya lewat live kami kanggo Kang Ijen sugeng dalu niki. Wedi kelangan tetep bareng 99.2 iki. Panggah. Oh iya, kanggo macan Blambangan ora iso kuwi jauh turune kuwi ya. Sing ora turun rene andan. Asik. Hey, huye. Ayo kanggo Kang Ijen muga seneng atine ya, tidak dapat tergantikan wedi kelangan. Wasik. Apa ta ison bisa balik maneh ambi riko hang tau son sandeng ison make sing bisa lali paran maning mungkur janji apuo kok kari ketiki terus rasa batin seniki saben dino mung brebes mili mergo riko wis ngelali. Ngetoknya rong tau tenan tra iki. Rong tau terano iki. Heeh, Kang Ijen rong tau artis tapi dinyanyi nih Bangga. Pangkat tanyanya nih boy. Asik. Oh iya. Anggap ison memengan wala sison dudu wala sapu-sapusan ya
Lah ya mendino wis kelangan apa dikelangan. Saya wedi mendah. Kok kari ketiki gerus rasa batin ison iki saben dina mung brebes milih merga rika Wes wis ngelali. Aye. Iya iya iya. Asik. Aye. Aja rika anggap ison memengan welas ison dudu welas apus-apusan ya mung rika angsone maneman satemene ison wedi kelangan. Kelangan iki bene ta, kelangan. Rasa gitu. Aja rika anggap ison memengan welas ison dudu welas apus-apusan ya mung rika angisone maneman satemene ison wedi kelangan. Iya, asik-asik, iya iya. Lale lale. Kesuwun Kang, bonusnya kopi susu, gandul peseno nang sopirit, Lah jarene Kang kopi ora ana susune ora enak. lain nah ini kopi susu. Wes Pak Aisyah, wes pesen kan mau kopi ngelali susu. ya? Ngelali ya. Iya. Catur, wedok apa catur? Wedok wedok. Oh ngelali. Iya. Ngelali. Kurnia Dewi. Ya wis. Kang Jemblung wis nganu ki nyusep ki. Yang usap ning ndi to? Jerone daster gitu. Ora duwe wedi. Ya penting, ya penting yo kuwi to. Penting ning jero ne rok gitu. Ora duwe wedi ya. Koncone ditinggal. Ah sebesar gue kok ngelali lagi lanjut dulu tetep bareng 99.2 ya. Panggah. Oh iya, kanggo macan Blambangan ora iso kuwi. Acan. Iya sih. Welek saged welek mau jaluk welek. Mbok jajal. Jajal lek welek kok dijajal Cang. Ya sing welek. Nek catur to? Heeh nggih. Ya wis jajal. Ya engko weleke dikeki Cang. Sajane yo rong tau ya jan. Aye. Se. Ngelali dulur. Nah, Se. Bengi iki isun ngengeti riko hang wis ngelali Se. sun pageri lan sun rumati dong wis mekar riko ngelali.
kita riki hang dadi saksi urip bebarengan selawase bulan lan lintang nong dhuwuran padha ngajaki gendingan tetes banyu mata son iki kadung ison ngenget-ngengeti Duh Gusti napa ndika gawe urip ison ketiki ison wis sing percaya ambi omongan rika pengen ngumbar suara ison rika gawe lara ison sing wis sing percaya bengi iki ison ngengeti rika kang wis ngelali sun pageri lan sun rumati dong wis mekar rika ngelali pisan wong-wong wis nyusep kabeh. nyusep kabeh kene sing ngrungokne pene kan dirungokne dhewe ya Iya. asik Karo ngene dhewe. Malah penak malah. ayo lali dulu iya asik kita riki hang dadi saksi urip bebarengan selawase bulan lan lintang nong dhuwuran padha ngajaki gendingan tetes banyu mata son iki kadung son ngenget-ngengeti Duh Gusti napa ndika gawe urip ison ketiki ison wis sing percaya ambi omongan rika pengen ngumbar suara ison rika gawe lara ison wis sing percaya asik jerone rok le ya welek kuwi to Kang rokok maksude jere Kang Ijen Jengker ya. Ayo Kang Ijen selamat dalu ya. Terima kasih maki gabungan lewat live kami ya Mas ini. Ayo kanggo macan belambangan ki. Welek iki diparingi ki ya. Nah jajal belajar tapi. Belajar, Boleh lah anak sing salah ya sepurone. Sepurone rene dhewe lek ra ngono. Aja mung SMS-an ta. Jajal sekali-sekali tumbas aja mung nyuwun ae ta. Iya. Syukur lek kono. Spesial kanggo macan belambangan ya tetep bareng vokal Kang Gundal Gandul ya. Kang Gandul tetep bisa. Bangga uye. Se. Aye. Kirana welek Kowe ora tau iki mergane.
kadung sing ana genine sing kira ana welet kadung sing ana wong apa aja memangan iki rika alang mula aja golek perkara engko tangopong tuas melonyot tuas dadi hancur urip rika jagat hati amenan tenan dina sing lembur gampang katut gampang luluh bangura kanyang banyu adem rasa ati ayem ana turu lempo gak iso iki ya ayo se nek la isone penak iki lagu iki dalam la isone penak lagu iki enak Misal daster. Kang Jemblung rene neh engko ape dimiki. Hey hey hey. Saiki wis ngemi engko pras parek. Mi wedhus saiki. Wedhus buritan. Aye. Yo ayo welek dulur spesial masan Blambangan Can gantine kene ya. Oh mau awan mau isuk mau sore njaluk welek. Kira ana welek. Kadung sing ana geni. Asik ya. Sing kira ana welek. Kadung sing ana wong apa-apa. Aja memangan mawa rika alang-alang mola aja golek perkara engko tak apa tuas melonyot tuas dadi acur urip rika kono rasa jagat nenati
adem rasa ati ayam enak turu tentrem omah-omah Se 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 Lho, wis entek. tak Apa nih? monggo Kak. Ngelabur langit Aku ae. langit kan Iya. Reni edok Duh, wedoke liyane Reni. Liane Reni apa enak ya Enak. Wis pokoke ya enak wis Saiba ya enak. Riki dari ngeter menawi Masa orang enak? kayak sahibnya Aku langit Pandra Nanda Reni Nani ya telur tok enak Nanda Suliana enak. Suryana mboten enten Aku nemu, enak. enten niki ya iki Suryana nyapa tiga Ireni ra gelem Moh. cekre semisal kan guri kono lapur langit telur makin lanjut ya tetap bareng 99.2 C sampai berbangga uye pasti Bangga oye. Oye pokoke bangga. melonyoh yo bale ya jare Kang Pangestu ya wis pene yo Ana yo giyah gitu. Kang Pangestu selamat dalu terima kasih gabungannya si se nong segoro sing ana artine paran-paran padha kaya Enggak podo terana. penan Mbak Reni nggih Iya wis nah ndak. penak Reni Mas Iki kowalemen iki geyeting wis tak ana. omong itu mah Lemot iki kan. kalau menjera penak Wis duglek-duglek ngono. ngono tiga sing Lah nek Saiba ana ya duglek-duglek. duglek nek Saiba kosong se Nah, ngono ya. mantap dulu Nabur uyan nong segara. sing ana artine paran-paran padha kaya nglabur langit manasi geni ya sing ana lekas putuse aye cie kaya welasun iki nong rika nono putus-putuse tapi kaya dene kendang ditampu selese welas isun sing rika kabeh monitor ya nonton banget juga nomor dalu ya wes hingga paran rakeni manonipun nong kene iso duwe segudang welas duwe segudang ase hingga paran make golet liyane Susu
padha kaya lapur langit manasi geni yo sing ana lekas putuse asik lapor langit tantangan dulu Mas Raudan saran rakeni manuk miber nong kene iso duwe segudang welas duwe segudang ase hingga paran make kolet liyane wis rakeni manuk miber nong kene ison duwe segudang welas duwe segudang ase hingga paran make kolet liyane dangdut teh nggih napa ndak bulan bulan enak apa ora bulan sate nggih nah ya ngono kae nggih enten kayane bulan bintang nama bulan tok ya bulan tok tok kowe tok kok kene bulan tok ya nyapa tuh kok sepi terus enak suaranya kui senes nganu lan ora kene napa kene ta bulan bintang enten bulan tok mboten enten lah ya ora kene berarti saya kuwi nganu ya napa rembulan bersinar lagi yo rembulan bersinar lagi ya Mansur spesial kanggo Riko maki lanjut sisi gendingnya rembulan bersinar lagi tetep bareng 99.2 pancen oh ye yes podo abote diplay bos iso kuwi artise jenenge Vino Chandra ya Vino Chandra ditunggu nggih terima kasih gabungannya podo abote bio podo abote lo mas oke terima kasih gabungan lewat live kami nggih kanggo Vino rembulan bersinar lagi mendung pun tiada lagi hati yang seakan mati kini gairah kembali rembulan bersinar lagi
hati. Kan ku jaga, ku sirami agar tetap bersemi. Aku tak mau kehilangan dirimu. Hampir saja putus asa, bunuh diri kalau saja sampai kita tidak bertemu lagi. Hati yang seakan mati kini gairah kembali. Rembulan bersinar lagi. Mawar tumbuh bersemi indah di taman hati. Kan ku jaga, ku sirami agar tetap berseri. Aku tak mau kehilangan dirimu. Hampir saja putus asa, bunuh diri kalau saja sampai kita tidak bertemu lagi. Rembulan bersinar lagi, mendung pun tiada lagi. Hati yang seakan mati kini gairah kembali. Rembulan bersinar lagi. Iya, rembulan bersinar lagi sisi kending di pinangkani pasti nih dulur ya. Piye podo abote di play bos. Iso kuwi artis saya jerene Pino Chandra mah. Apa? Podo abote jerene. Podo abote. Kuwi lagu apa kuwi? Aku juga gak ngerti loh. Wes njajal. Bisa saya. Oke, Pino Chandra selamat dalu, terima kasih gabungannya lewat live kami ya. Dicoba nih podo abote. Berarti gede kabeh ya, podo abote. Gede kabeh. Lah wong goblok kuwi jane. Lah nyapa kok goblok? Lah podo abote nyapa wabot dipangkat digowo ae. Gowang salah sitoke wis lho. Salah sisi ngono lho, gak enek lagune meneh ya. Kok ora enek? Kosong. Wis pas lah. Kanggo Pino minta maaf ya lagune tasik kosong. Lah podo abote lho nyapa ya digowo ae ndangan abote. Mesakne. Diguak ya mesakne. Lah digowo ae kali baru dinteni ge ngono lampon. Ayo apa iki lanjut. Gerimis mengundangnya apa lagu apa? Kaya-kaya Malaysian kuwi to. Masa? Sing asli Malaysian ya. Oles Gia. Gak mau ya wis, gak sido. Liyane Novi liyane. Wis sing Malaysia iki. Oh iki sing Malaysia. Slam lagi slam. Sing Malaysia sing digendang nutan kayak apa to kae? Lali ya. Lah apa sama di jeruk. Apa? Lano. Bunga. Untuk copet. Yes bunga endang. Bunga ya saya. Vokalis apa kayak?
Ratna. Ratna, iki enek Suliana. Ratna ini paling enek loh. Masa Ratna? Pakainya ya nganu Ratna gue. Oh, siapa? Nena enek. Duduk Ratna. Iki loh, tak delok nih. Coba petawe. Iya. Ya wis. Bunga telur dilanjut mage teko kali kang gandul. Ayo digoyang bareng Cisa. Main bareng yuk. Bangga ya yang make gabungan yuk sama dalu bahasa Indonesia. Asik. Ancan oye. Bangga ya. Kanggo pino ya. Minta maaf ya lagunya tasih kosong. Jenengan ada kelas malih ya. Sik. Senengannya cemplung iki lagu iki ya. Iya. Pokoknya semua model-model Belawi. Asik. Merana, kini aku merana. Kekasih tercinta entah di mana. Sendiri kini ku dibalut sepi. Tiada tempat untuk bercurah lagi. Di mana, orang di mana? Kini entah di mana. Bunga impian yang indah di mata. Ku rindu tutur sapamu dan manja saat kau berada di sisiku. Asik. Ya, sebentar. Ayo semongko. Oke. Iya ya. Yo. Ji aku bisa nih kemarin. Jongkrokno kono, jongkrokno. Yuk. Yuk, tarik sis. Semongko. Jiha. Kaswen. Yuk. Kini tinggal aku sendiri, Kasih. hanya berserang dengan sepi, menanti dirimu kembali. Di sini ku terus menanti, akan ku coba untuk menanti dirimu kekasih. Oh bunga, di mana kini kau berada? Jangan biarkan diriku dalam pesonanya. Oh bunga, jangan kau gores luka di dada. Sungguh diriku takkan kuasa melupakan kenangan. Oh bungaku, Ayo bunga telur digoyang. Sik. Selena sing rungokne goyang dhewe wis. Ayo. Leo Mayes keturunan iki. Kang Ijen, Pino yang lagi gabungan ya, Pino Chandra. Selamat dalu Mas ini. Sik, syuk. merana, kini aku merana. Kekasih tercinta entah di mana. Sendiri
Kini ku dibalut sepi, Asik. tiada tempat untuk bercurah lagi. Di mana kini entah di mana bunga impian yang indah di mata. Ku rindu tutur sapamu dan manja saat kau berada di sisiku. Asik. Ya. Ayo, periksa bentar. Wes, semongkone gur garis saigar. Garis saigar. Wah, ijek monet tapi ya cuapek ngetik sayang. Jadi Mama Yesi. Oke, Mama Yes. Semongkone garis saigar lho. Semongkone. Oke. Tarik sis. Kini tinggal aku sendiri, hanya berselang dengan sepi, menanti dirimu kembali. Di sini ku terus menanti, akan ku coba untuk menanti dirimu kekasih. Dimana kini kau berada, jangan biarkan diriku dalam pesonanya. Bunga, jangan kau gores luka di dada. Tunggu diriku takkan kuasa melupakan kenangan. Ayo Mama Yesi yang lagi gabungan. Ayo. Milon, jare Mama Yesi ya. Wis kewesel ngetik jarene cek monitor. Oke dari Bali ya Mama Yesi. Selamat dalu, terima kasih atas gabungannya pas ini. Monggo lanjut apa? Apa kuwi? Apa lah apa? Oh jenengan nyone bulan genek ya, bulan bintang Wes, bulan saged. Anu ya? Napa? Bulan bintang apa nih? Enten gadane sodik. Sodik. Heeh. Ndang jajal ndang. Dicoba nggih, bulan Engko bintang. rada bocorno ukur-ukur. Nggih. Aja akeh bocore. Sithik ae. Engko malah takon dinding engko malah Asane akeh. ora usah bocor ritek wayahe. Yo. Orang tahu krungu mergane kuwi mau bulan bintang. Bulan bintang ta. Bulan bintang. Bulan ngoten iki. Ndi? Nggih, nggih sik ta. Ya wis, gak wis. Aku lek ra iso ya wis Baru. gak pembit ya. Rum nganune nadane wis iso. Ayo spesial kan musike. Gori Ya wis. Kotor ya. Mama Iya sama Ki gabungannya bulan bintang. Panggah oye. Asik. Sampan kene. Ayo, enak itu ini. Bulan, di manakah kini? Asik. Jangan kau sembunyi, tampakkanlah diri. Asik. Bintang, Kurung ding. Aku melara nyawa. bintang, Yeay. sepi sendiri, berselimut sunyi, selalu mencari. Malam semakin gelap, tanpa kau sang rembulan. Bintang sedih bermuram, tanpa kau yang sang rembulan. Bulan, di manakah kini?
Asik. Jangan Iya. kau sembunyi, tampakkanlah diri. Tarik sis, Milon. Oh, sere mama Yesi. Oke, sama kau nentek mau gak ada saikat, saya ganti Milon. Mongkone garis ikar iki. Lah sing sisihe sapa sing mangan iki kok? Krono. Tidak nih kacemplung. Ki marine kan jemblung iki. Kowe lah rarene ditenono. Sarene rong jamu. Ram. Su. Lah tau mbeni susu lah karene. Lek karene sesuk mbeni susu ya, Kak. Ya, nah. Naluriku berkata, belum bulan masih ada dan menanti bintang dengan penuh damba. Se. Ah, Ku yakin bulan juga gelisah merana dan menanggung rindu dalam penantian. Bulan bintang pun merindukanmu. Enak lah lagu ini. Asik-asik. Tarik sih. Kesepine ati sing ana kancani sampai kapan tetep